Oh, mana sih? Aduh. Beh, ini kira disinfektan apa kagak aku. Ini kira yuk gelem sama abut nih. Tapi terus piye? Harus disinfektan nih. Lah, tapi tak lanjut ya. Undi sok kok. Ke opo undi sok dipanas nang ceritane. Bio. Angel menturutan iki. Beh, yang moto ini. Beh, penake tak raup ini. Iya tak raup. Beh, wedi sih. Ya, ngira just Alhamdulillah ya Allah. Mari tenan. Aduh, kacek. Tak mangkat disinfektan nih. Bio. Disinfektan ket mangko angel mentoh yo. Beh. Nah, ngene lho penak. Wedhus terus tak disinfektan belum mati. Cadangan jadi yo virus. Ki angel men sitok iki. Sitok apa-apa bangga jalan. Sing penting negarane aman. Lah ya, pitik suruh tak disinfektan pemati ya. Kadang salah wong tapi lek pitik mati. Lah, penak lanjut deh disinfektan. Loh, lah kuwi kaya plamir toh. Lah, iki lho penak disinfektan. Lah, plamir tenan toh. Mir, plamir. Nyapa Pak Di? Ora nyapa-nyapa, mingar takok. Dangi dan leh mudangi dik bene nyapa to kok dijagleng. Jane dangi apa ora? Jane sing ndi to Mak De? Jane nyapa to rame-rame. Ora nyapa to. Yu. Lah, dene kok rame ae. Ini mau jagong kuwi jereke rame lek kowe. Iya, jagong to. Maksudnya tak ngalih. Mak Di. Bisane wong rodok ngene. Lah kok nang jago tekan suwi. Lah kuwi apa ge ero to, Mir? Lah kuwi suwi tapi kita wong rodok ngene. Ndak wong tau blonjo niku aku lho. Ge piye? Ora bayar lho kuwi. Blonjo ning mahku wis kene tau bayar. Sik Mak Di. Ojo nek bahas kuwi to sik. Bahas endi bayaranku? Bayaran dangir mang lho. Alah, dangir jagleng lho bayaran. Nyo, kono ploken kono. Lah, ngene lho Mak De, kok seneng aku. Seneng karepmu ora karepmu. Wis kok ndang liya. Ada anu apa kuwi? Disinfektan. Ora iso kok tok disinfektan. Seneng liya. Oke. Siji, loro, telu, lima, enam, pitu, wolu, songo, sepuluh, sebelas. Lah kok ini cerike barang iki? Rolas, telulas, 14. Alah, isik wareg lek ngopi. Alah. Tak kantongnya tiba sik ilang 500 eman-eman ngene gelas bisa cair lumayan kena ngopi pirang-pirang dino Moga-moga saya nemu duit iki barokah terus amin ya rabbal alamin. Iki tak guange moga-moga aku ya barokah. Amin sak guange.
Muga-muga barokah tenan amin.